Madrim. Rama Prabu wonten pangdiku ing ngadhau. Kakangmu teka. Nggih. Kakang Mas kula ngaturaken pangabekti Kakang Mas. Iya. Adikku wong ayu Madrim, tak tampa gawe gedhening atiku. Ora ya ora ana apa-apa to jroning tak tinggal. Printen dalu kula tansah priatos. Mboten sanes. Pamuwunipun Kanjeng Ibu mboten gampil dipun pambengi. Prastaning manah upamiya Kakang Mas Narasoma mboten tumunten kondur. Wangsul swanegari Mandraka. Kanjeng Ibu namung tansah nyaketaken glondhong nedya seda bong. Yayi. Sak temene lakon kang mengkenipun Kakang kang luput. Watak kang Ndrawala manggon lapun Kakang iki meh wae. Nggunakake pangorbanan wujute pirang-pirang nyawa. Nanging jebul kabeh mau durung pinasti kudu peteng. Pun Kakang nggone nampa dedukane Kanjeng Rama jebul dadi jalaran nggone bisa kasembadan gegayuhaning pun Kakang. Syukur mengayu bagya. Menawi mboten wonten raos menapa-menapa Kakang Mas. Ya, amarga dedukane Rama Prabu tumrapipun Kakang dadi wulang kautaman. Ki Narasoma. Rama wonten pangendika ing ngadhau. Lah bocah wadon. Ingkang tok gandeng lungguh ana kiwamu iki sapa? Rama. Nyuwun pangapunten sakdereng saksampunipun. Nalika kula nampi dedukaning Kanjeng Rama pekasan kula kesah sak puruk-puruk lampah kula keplantrang-plantrang ngantos mboten saged kawita cacahe ngerdi ingkang kula inggahi. Ngantos pinten-pinten yodana jembaring wana ingkang kula tempuh miwah. Mboten sekedhik cacahing papan ingkang sanget gawat kaladuk wingit. Parandene kula mboten mundur sapecah. Sabeting manah kula kepingin anjarak pecah. Ginanipun menapa kula gesang menawi tanpa pangayomaning Kanjeng Rama. Madahan kewala ing mriku wonten satunggaling wit gendayaan ingkang tukul wonten ing banging hardi. Kula ningali ronipun ingkang sanget angen buyung menika tuwuh raos sengsem. Wonten ing niku wekasan kula mapan samadhi. Mboten saged kula kinten-kinten jebul nedengipun kula sekung samadhi dipun jugaraken dening salah setunggaling pandhita yaksa ngaken bilih ingkang anggadhahi wewenang papan ing kula nggih samadhi. Iki menika maksih wewengkon pertapan ngarga belah. Dene pandhita yaksa wau ngaken apa para begawan Bagaspati. Ing sakawit kula dipun anggap lepat dene mapan wonten ing riku tanpa palilahipun begawan Bagaspati. Nanging jebul rembak ingkang gelagatipun pasulayan wau pinanggihipun dados kosok wangsul. Sanget anggenipun angrepa dhateng kula. Kula supados purun Anjatu Krama Endang anak ing begawan Bagaspati ing namipun Pujawati. Inggih pamestri ingkang kula kanthi sawaning ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu menika mantu paduka nami Endang Pujawati. Daneyaning tlaga kadilangit
Mambang kang pasulan upamaneka Wintang toya kusumayana sumawur Lumrante kang saripindha jalado wih hekat rupane malah anakku nggih wong bagus Narasoma syukur yen to dedukaning pun Rama inguni ora minggetake rasamu malah dadi jalaran nggonmu ketemu kalawan jodohmu yaiku anak ing pandhita ing Arga Belah Begawan Bagaspati bocah wadon kang ana pengarepanku iki aran Endang Pujawati iki kuluran timbalan paduka Kanjeng Rama Prabu Madrim kula Kakang Mas tepungno wae aja dupeh iki bocah gunung kang adoh dununge nanging akonana yen ing dina iki Pujawati dadi Mbak Ayu Mipe ora jeneng moka yen to supeketing rasamu Darbeya penganggep tanpa beda kaya kadangmu tuwa dhewe kang tunggal Rama Ibu bagekno ya Madrim Nggih dateng tiga ngestaken dawuh. Kakang Mbok Pujawati kula ngaturaken pambagya Basuki rawuh paduka. Inggih, Yayi. Rarjo lampah kula mboten wonten setunggal menapa. Kula menika basa menapa mboten Kakang Mas. Aneng reh Yudanegara mestine kudu ora basa. Amarga si Adi kuwi garwanipun Kakang Madrim kang tinemu nom. Nanging menawi kula etang saking tataraning derajat kula menika namung tiyang aceplik bebasan pidak pajaraan. Mongko Raden Ayu Madrim menika putraning Narendra Gung Binathara. Menawi kula ngantos wani lanyo-lanyo nungkak krama menapa mboten nama kula menika anjarak murang tata krami. Lho ora. Yen wong liyan kebrayan ya bener ucape si Adi. Ning rene wis dadi seduluripe kiraku luwih becik lan saya akrab sarta sepeket yen to si Adi ngoko. Nggih. Nanging nggih mangke kalih utawi 3 dinten malih menawi ketemben srawung menika kok inggih radi sigo kangge kula badhe ngoko. Pujawati. Kula sinuwun, aja sinuwun, Rama Prabu. Aku seneng nggih mantu kowe. Aku seneng lahir batin nggih mantu kowe. Nadyan kowe wijil saka gunung nanging nyatane anakku Narasoma lenging atine ya mung marang kowe. Terus sak temene bebrayan kang asipat salaki Abimana dudu bondo dudu rupa amung ati pawitane watur wis padha seneng ora perlu hitung-hitung derajat pangkat sing perlu gathuk ing rasa lan pangrasa. Dene lakon iki ora beda kaya ibumu biyen, aku ya ngono. Ora ngira yen bakal ketemu ibumu. Mula sanga kasuk ing katresnanku marang ibumu nganti nyang ndi ora tau pisah nadyan. Ya wis anak-anak gemrayah wong nyetane aku yen ora didereki rasaku ya mentoyong. Ya mung kuciwane nadyan wis rada sepuh ibumu ki sujanane isih gedhe marang aku iki. Nah ora jeneng moka, ya mengkene iki gambarane wong kang tresna. Nadyan mbuh wujud kuwi kaya ngapa? Nanging sang guru lagi mau dianggep dewa ya pangayomane. Inggih, Rama Prabu ngestakaken dawuh.
Narasoma nggih. Oh bagus, Luk Narasoma. Pun wonten pangendika ing ngadhawuh. Nganti wasan sindundul poyoh tumpak punjen gembiraning atiku. Yen aku duwe mantu kang ayu rupane. Aja meneh to ingkang ayu pamane ora ayu yen wis dadi sengsem ing rasamu aku kudu gelem nganggep yen ayu. Saya bakal mulya meneh rasaku yen aku tumuli kepethuk kalawan besanku. Aku kepengin ketemu kalawan besanku yaiku Begawan Bagaspati. Jalaran yen tak eling-eling Pandhita Ngarga Bekelah Begawan Bagaspatiku biyen duwe sedulur tuwa. Jenenge Begawan Bagaskara. Bagaskara iku kang tuwa, Bagaspati iku kang enom. Nadyan kabeh mau apais diyu nanging labes saka kandeling prihatin. Pandhita raksasa loro mau pinaringan triman widodari sangka dewa Begawan Bagaskara. Pinaringan triman widodari abebisik Bathari Tapayati. Dene Begawan Bagaspati pinaringan triman widodari Bathari Darmastuti. Lah Begawan Bagaskara lan Bagaspati kuwi biyen kadangku tunggal sak peguron. Kadangku tunggal sak peguron. Nalika barengan padha prihatin, pedhes priye padha barengan dirasakake. Nanging manungsa menurut ning uripe kawangku ing kodrat, nadyan jeneng ingsun wis dimeneng Narendra lan Begawan Bagaspati tetep uga dadi pandhita. Ana rasa sepeketing sarawung aku ora bakal bedak-bedakake luwih-luwih etunge cetha yen dina iki dadi pisan. Mula coba dikangelan. Uluk Narasoma rakita rita Kencana. Bali marang Arga Belah. Matura marang maratuwamu Begawan Bagaspati ento dina iki tak suwun rawuh ing Mandraka. Minangka pamethuke srana titihna rata keprabon titianing sun. Rama Prabu piye nggih? Sewu-sewu ngaturaken kangge lepatan Jagung Pangaksama Paduka ana apa? Pujawati, mula Kakang Mas wonten pangendika ing ngadhawuh. Piye iki? Kados pundi paring penggalih Paduka? Tumraping satriya ala dulune yen to ngumpetake lelakon kang sejati. Nanging iba kaya ngapa mengko bebenduling Kanjeng Rama marang pun Kakang yen to aku mrasajakake lakon kaya dene kang wis kawuri. Pinten kula wonten satunggaling bebasan tak galak-galak ing Sardula mboten badhe kala mangsa sutanipun piyambak. Nadyan pinten ageng tetusan Paduka tartamtu badhe pinaringan pangaksama dening Rama Prabu. Ya, yen ngono aku tak persaja. Rama, piye nggih? Mugi sampun andadosaken tuaning penggalih. Bilih. Mara sepuh kula inggih menika Bapa Begawan Bagaspati sampun dumugi ning seda. Lho, usik-usik. Kabeh wau ora tinemunar ya. Kowe mau matur yen to bubar dijugarake nggonmu semedi. Dening Begawan Bagaspati nanging bareng. Pun Rama Derbe karep amboyongi kowe gawe keterangan yen Bagaspati tekaning seda ki gerah apa?